Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ora gaya. Kanggre kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tekan. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togok. Padha-padha. Aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan Togok. Malah njijiki. Wis benengke wae ora. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Rasa nggending. Ana-ana ora. Wong nganggo gending Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dateng kayangan Suralaya mawi gending lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Teguh. Mulai dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyangkok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ana togong. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok. Kamar Kenangan sutung
nang sutu nandil nandil nandang delan sutu nang sutu delan ketunda dandang Bah, edan nuntung jenang nang nang nade randu randu taun nana randu nje randu tanda randu nje randu taun tanda randu taun jenenge dandang mbok mau tak dandani liyane. Kok dadi wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jeng. Nang tung blakontak tung jeng. Nang ngapae mandegek? Lha mlaku kuwi biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasane Janaka kok edan. Gah aku nek ngono kuwi engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangga ora. Kakang Ismaya sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking Janaluka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiu Kundha Manik Kakang lah kok dadi kaya ngene kahanane nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rina mboten wonten jamak limanipun kula badhe nyengsarakaken dhateng Kakang Ismaya Kakang Lolo Garing, dalem Pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugata sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datulaya Bali Martiu Kundha. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu drijiku ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng. Mung mergo sikilmu kuwi saking dene. Heeh, diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Heeh, iki. Mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau mlaku kelingan anak-anak kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Mulur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Narada kelawan dawuh Kakang. Lah kok ora ta wetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa.
Bekti kula katur Kula Narada. Iya Nala Gareng. Bekti kula katur Kula Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestuna namanana ya. Kula pun dinggo jimat. Nggih kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ingkang aturaken menika tumus dumugining batos. Wilawi dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar. Ya. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tana lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya. Nun inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaranipun para Jawata inggih menika pun jambu dipunirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu metemu. Jambu apa ya? Jambu dipunirmala jambu mete. Jambu dipunirmala ki apa, Truk? Kuwi daraning para dewa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelem pertangga jiwa. Pelem pertangga jiwa. Wah, rasane kaya ngapa ya, Truk? Ah ya kurang ngerti. Iki kanugrahan tumraping awake dhewe lho. Ora ana manungsa sing entuk ngrasake jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa kejaba awake dhewe. Berarti awake dhewe iki dadi anake Semar ki wah, bejane ora kurang-kurang ya, Truk. Heeh. Menapa kula inggih dipun parengaken ngicipi jambu dipunirmala apa ulun Nala Gareng ulun keparengake pelem pertangga jiwa ulun keparengake. Wah tekan omah Bagong arep tak abapi. Terus Bagong takon mambu apa Reng? Iki abab jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa. Heeh. Belum tahu Bagong nek mangan ming pelem pentil wis dilatih sak tlutuhe. Ha iya ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Iki tenan apa piye Guru? Menapa ing aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang aku ora njaluk lho mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning wadene aku mbok paringi. Lha piye? Mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Indra wonten timbalan. Cawisna dedaran ingkang wis ulun cawisake jambu dipunirmala pelem pertangga jiwa. Dimen didhahar dening Kakang Ismaya lan Nala Gareng apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhal Bathara Indra. Marekaten prayatna semuriris. Marekaten prayitna semulire seka bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken. Ya matur nuwun kaliyan menika unjukan tirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ngrasake kaya ngapa to tirta amerta tirta kamandanu omben-omben dening para dewa. Waduh jambune gedhe-gedhe ya Truk. Heeh. Kuwi tela apa pelem Truk? Lonjong kaya ngono. Pelem pertangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae Truk. Iya. Menawi tetep mekaten
Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung den rahapi dening Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Ki Lurah Ismaya nalika semanten pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Ki Lurah Semar andhahar daraning para Jawata plak kapidara datan enget semanten ugi Ki Lurah Nalagaring Tuwin Ki Lurah Petruk ugi datan enget Purwadasina kagiat pikulun Bathara Narada wau ayo terus ndak slantek bapak dokoh banget ya nadyan limpat dikaya ngapa Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasina Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papano ana ing pinggiring candra dimuka wahyaning mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang rata iki Bathara Indra perkencang maruga yang pantang nuwun sewu lho Di mboten areges kula menika badhe wantun dhateng panguwas Paduka Adi Pramsi Bathara Guru menika mboten namung lah kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandu wonten ing Bali Marti Kundha Manik monggo menika papan suci menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan lah kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kundha Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau kula menika sampun ayem kula menika sampun tentrem Paduka Adi Pramsi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Lah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelem pertangga jiwa jambu dipunirmala. Sareng dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli kantaka mboten limut Purwadasina. Dalan nyuwun mampun menika lampahan menapa? Menika lelakon menapa cobi kula badhe nyuwun mriksa? Lah kok panjenengan Adi Pramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Narada sampun to. Mbah inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jur menika ingkang kula jangka slaminipun gesang. Kakang Narada kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu nggarap. Kala becik nglampah menika badhe kula sandhang piyambak. Lah kula menika namung ngemutaken sampun Kakang kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal menika wonten astanipun pun Jatimurti monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho Di Bathara penyalian iya wong timbalan ulun kita ngangsek nggen kita sowan ning ngarsa ulun ana parigawe apa iya mboten nganti kanyono-nyono nalika semanten kula seba wonten sak jawining Bali Marti Kundha Manik
kathah sangganing para Jawata ingkang sami alok bilih wayah paduka ing Madukara sowan dhateng Ayangan. Ora dadah. Konangan Janaka mboten trimah. Panakawanipun dipun gendhasi karo dening Adi Pramesti Bathara Guru Janaka tertentu ngamuk wonten Kayangan. Sepinten kekiyatanipun Janaka menika namung titah. Menawi Janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjut Kakang. Jan panjenengan menika sampun lah kepiye to kok dadi kanane kaya ngene. Penyarian kula wonten maring dawuh. Janaka ki nen munggah ning bali Madukunda manik. Lho nggih ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi kula. Nalikane ranen kalu pangagung sasar itu sirep Kakang Rada kenapa ini Arjuna sowan lah kok Janaka kok kaya ngono iki piye? Ajaryan putra Kartawekasan miwah Ekatana Yekawi sanggene maya Wisnu Pradenta Arjuna padha kanthi harja sak praptanira Janaka namit pasang kalimantap dinebina ngilo duni dumawaing tawang tuweng pukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tompa karya bombong Tyas Ulun kula nggih bombong pangestu ulun tampanana Janaka kula pundi jimat paripit dayanana ing kasantosan prayoga nunggon kita lungguh sampun boten kirang kloso Janaka wayah ulun Madukara padha karo raja saprapta kita nggih pukulun Bathara sapa ya Narada wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita lha pengitulun tamanana ya mboten cetha pangestu ulun tampanana kula pundi nggo jimat paripit dayanana ing kasentosan Arjuna dalem pukulun apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dhateng mantan-mantan kula wonten ing Kaiwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi saiki kok kaya ora awat ya nduga ngono ta dene ingkang saat banjure pukulun iya Janaka iya pukulun apa wigati kita sowan kula mireng kabar tembang rawat-rawat binetombok bakul badhe dipundhul sambiwara pawarta binandhunging Karna Mili iki Janaka kan jijiki ta iki bilih punakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang Nala Garing menapa dene Bagong
katim anu sinten niku Petruk nding Petruk nggih pukulun menika katimbalan wonten ing Kayangan Surabaya Suralaya menapa pasanggiri yugyen mekaten pukulun saestu kalersen menapa ing dados aturipun ingkang abdipun Janaka Jumbuh kaen menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepulun kepareng amedharaken ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi pukulun ingkang semanten andadosaken guru-guru ning Kayangan Suralaya ngandadosaken sakmangke kepareng paduka pukulun anyawiji dateng menapa ing sampun kang ngendikaken dening para sepuh ing sami nyebataken nyuwun guru kencing berdiri kita kuwi takon perkara apa pukulun kula nyuwun priksa Kakang Semar menapa dipun beta pukulun kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya pukulun menapa leres yo pancen bener Semar ulun boyong ana ing Kayangan bareng lawan Gareng lan Petruk ajarya kadha wekasan miwahi godana suluk meneh wis anggene moyo Wisnu Prati ya mas wicarane sami seswarane dosa napa ya bapak kunjing eling kok saiki jane sapa ta iki kok Janela Janaka kan dadi meriahe kaya ngono lajeng kula badhe nyuwun mriksa pukulun iya Janaka sakmenika Kakang Semar lan Nala Gareng menapa dene Bagong anu napa niku Petruk menika wonten pundi dadi wuruhananira nun dadi wuruhananira nun wuruhananira menika menapa pukulun dadi pangerten kita inggih Kakang Semar wis ora eling lho Kakang Semar edan tegese ora eling Kakang Semar kuwi kantaka menapa sababipun Kakang Semar Cantaka amarga Kantaka beda karo Cantaka Kantaka kuwi ora eling Cantaka kuwi kodho kula remen pukulun Janaka lha wonten dawuh merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nala Gareng apa dene Bagong Arjuna wah mesti nesu Janaka Aung Semar karo Gareng karo Petruk ki abdine kok malah diblakani iki piye anci kula jarak Kakang lho kok dijarak babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula badhe kula pejahi babar pisan walah sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampik pitutur becik Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun Janaka wonten dawuh pukulun kenapa kita malang kerik ana ing ngarsa ulun nyuwun pangapunten pukulun kula supe bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru mugi andadosna ing kawuningan pukulun Kakang Semar menika abdi kula Nala Gareng menika abdi kula Petruk ugi abdi kula
menawi pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima ning nek gareng kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging gareng kalih Petruk mbok keparangake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan gareng mergi menika namung beborosi pukulun iya Janaka piye kula mboten saged kantun Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang nala gareng kalian Petruk gesang wonten ing Madyapada kula ugi ndelik gesang mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Hyang Adi pukulun kula mboten narimakaken kula ugi nderek pejah kita ikhlas karo nyawa kita mboten ikhlas sebab menapa pukulun ulun tamani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang nun dadi sewalang-walang nek kathah mbok digoreng pukulun dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka umekaten pukulun rada kita tampani guntur geni guntur angin monggo pukulun kula aturi mejahi dhateng jasad kula pukulun